اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وآله. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وآله. في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم. قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجده متيم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para mamang santri, teteh santri, serta jamaah Manaqib Jawahirul Ma'ani fi Manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kanggul banggakaken nugah pamugi-mugi selalu diparingi keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah si pengpuniki rutinan setiap malam Jumat kula sareng-sareng seperantose membaca Asma Badar, dilanjutaken sering pembacaan Manaqib Jawahirul Ma'ani Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Seperti biasa, setitik pepeling kangge kula sedanten sinten-sinten sing ngarepaken diaku sebagai murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, maka seyogyane kula sedanten menjaga adab baik ing dalam pembacaan manaqib uga baik dalam menyebut namine Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Jumat yang lalu kita berbicara bahwa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani semenjak dilahirkan beliau sudah ditampakkan karomahi. Nggih puniku lahir ing dalam bulan Ramadan dan juga menolak untuk disusui di siang hari. Akan tetapi ketika manjing waktu buka, Syekh Abdul Qadir menangis. Bertanda Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani pengen buka puasa. Maka sepantese kula selaku pecinta Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sedereng membaca kitab Manaqib puniki. Sing pertami adab sing kedah dijaga adalah para mamang santri lan teteh santri selaku pecinta Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kedah dalam keadaan suci baik hadas alit ataupun hadas gede. Lamun hadas gede boten usah diomong, keterlaluan amat waya semene mimpi basah kan wanon ya. Daya. Jadi lamun hadas gede moal. Maka sing kedah diperhatikaken adalah kedah menjaga saking hadas kang alit. Kalaupun demikian, apakah ini termasuk lebay? Bagi kita selaku pecinta Syekh Abdul Qadir tidak lebay. Terkecuali bagi orang-orang yang sebelah menganggap ini salah. Masih nyebut Syekh Abdul Qadir macam manaqib kudu gaya nyekel Quran. Masih ngewaca manaqib nyebut Syekh Abdul Qadir kayak lagi ngewaca Quran. Ari goten manaqib ku Quran tah. Manaqib bukan Al-Quran. Dan manaqib pun di saat kita memegangnya tidak punya wudhu, tidak berdosa.
Akan tetapi dalam satu manqobah ing dalam sios keterangan kitab baik ning kitab Karomatus Syekh Abdul Qadir Al-Jilani atau napi di dalam kitab-kitab kang sanese ngisahaken halaku man dzakara ismahu bi ghairi taharatin. Kerusakanane uang sing nyebut Syekh Abdul Qadir bi ghairi taharatin, kelawan tanpa suci. Berarti tegese suci saking hadas. Celaka bagi seseorang yang menyebut nama Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bila mana tidak punya air wudhu. Maka ing dalam kitab puniki dijelaskan apa hikayatnya. Wa qala ba'duhum, dawa sapa sebagian ulama. Jadi dalam satu kisah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kana mustaghilan bi qiraati Hirzil Yaman. Ane sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mustaghilan iku wong kang sibuk. Orang yang sedang sibuk dengan salah satu Hirzil Yaman. Al-musamma bihirjil murtadawihi, yang sering disebut Hirzil Yaman itu dengan sebutan Hirzil Murtadawi ataupun disebut dengan wabi saifillah, disebut kelawan pedangi Allah. Jadi Syekh Abdul Qadir lagi sibuk kelawan satu wiridan sing disebut kelawan pedangi Allah, saifillah atau saifullah. Wa min kasrati istighalihi bi qiraatihi, dan dari banyaknya sibuknya dengan urusan Hirzil Yaman tersebut, golabat alaihi sifatul jalaliyati, ngelindih ing atas Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sifatul jalaliyati, apa sifat bangsa keagungan. Karena sebab Syekh Abdul Qadir itu rutin ataupun sibuk dengan Hirzul Yamani, maka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mendapatkan sifat jalaliyah, bangsa keagungan. Wasorat sifatul jalaliyati lahu kasaifil batiri, landadi apa sifat jalaliyah lahu kedua Syekh Abdul Qadir kasaifil batiri, iku kaya pedang kang nebas, pedang kang nugel. Nebasnya ning apa? Aknakol munkirina, ing pire-pire gulune wong kang ingkar kabeh. Oh. Jadi Saifullah iku disebut kelawan pedangi Allah iku bisa nebas nugelaken ning gulu-gulune wong sing ingkar ning Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wasahmi soibi, lan seperti anak panah. Asoibi kang ngenani. Ngenani ning apa? Akbadal mu'anidina, ing sakehe jantunge uwong-uwong kang angas kabeh. Jadi ketika kula ngremehaken ning Syekh Abdul Qadir, boten hormat kelawan nyebut aran Syekh Abdul Qadir, maka kelawan sifat jalaliyah, kelawan sifat sing disebut saifil batir ataupun as-sahmi soibi, iku bisa nugel ning bulu. Maka famin dzalika man dzakara ismahu, maka dari arah itu man dzakara ismahu, sapa-sapa wong nutur atau nyebut ya si wong ing arane Syekh Abdul Qadir bi ghairi wudu'in, kelawan ora anane wudu, tanpa punya air wudu.
minal munkirinal jahidina, saking wong-wong kang ingkar kabeh tur kang angas. Leh kayak Quran lah. Siapa sih si Abdul Qadir itu? Penting ya ora. Leh isyuh urusan wudu-wudu maning. Aman dia lagi ngaji Quran. Nganggep remeh. Wong sing nutur-nutur tanpa punya wudu go. Kelawan nyebut si Abdul Qadir tapi tidak punya wudu, yufariqu ra'suhu jasadahu. Iku bisa misahaken apa enda sisi uang ing jasa desi uang. Bisaifi kudrati rabbil alamina, kelawan pedangi kekuasaane Allah kang mengerani wong alam kabeh. Masya Allah, tabarakallah. Jadi kelawan sebab kula puniki dianjuraken berwudu ketika baca manaqib ataupun nyebut Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Iku kelawan sebab Syekh Abdul Qadir Al-Jailani asmane dimulyakaken dening Allah. Nama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu dimuliakan namanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sampean KB panjenengan sebagai santriwan, santriwati ataupun santri putra, santri putri, ketika nyebut Tuan Syekh Abdul Qadir ataupun sebagai pecinta Syekh Abdul Qadir yang ingin mengamalkan manaqib ini, sepatute lan sepantese kula minimal derbe wudu. Maka sedereng terlambat sing sampun ngentut katurang wudu deh. Arep entut cilik entut gede pokoknya wudu deh. Apa maning sing durung adus gede? Adus tipit. Karena iki salah satu adab tata krama maring Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Iku bengen mang untunge faro'an Nabiya sallallahu alaihi wasallam fil mukasyafati, mangke ningali sapa Syekh Abdul Qadir an-Nabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil mukasyafati ing dalam pembukane ati. Jadi mungkin Syekh Abdul Qadir didatangi oleh Rasulullah. Bagaimana halnya tingkah ketentuan wallahu a'lamu bimuradi. Kita tidak bisa menafsirkan. Tapi bagi akidah Ahlussunnah wal Jamaah, baik dalam mimpi, baik dalam terjaga, kita percaya seseorang yang dimuliakan oleh Allah, dimuliakan oleh Rasulullah, ia mampu bertemu. Apa maning iki? Pangkatnya Syekh Abdul Qadir, rajane para wali. Faqala lahu, maka dawuh sapa Kanjeng Nabi lahu maring Syekh Abdul Qadir, anta sirta saifan la tahtaju ila qiraatihi. Anta utawi sampean Abdul Qadir CP Kanjeng Nabi Muhammad, sirta iku dadi sapa sire saifan iku dadi pedang. Kamu itu sudah jadi pedang. Latah taju ila qiraatihi, wis ora usah butuh maning kanggo wace Hirjul Yaman kuwi. Wis dileren. Maka ketika wonten pesen saking Kanjeng Nabi kon ninggalaken fatarokaha muddatan bi amrihi sallallahu alaihi wasallam, mangke ninggal sapa Syekh Abdul Qadir ing qiraate ing waca Hirjul Yaman tersebut muddatan bi amrihi sallallahu alaihi wasallam ing dalem mangsane diperintah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ikulah asal muasale klipun kula dianjuraken lamun nyebut Syekh Abdul Qadir Al-Jailani atanapi kula nyebut kelawan ngawaca manaqibe dianjuraken biken derbe banyuwul